Please jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Hormati miyase Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kang pungkasan, ingkang mernata para manungsa, ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa. di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelaning agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha ngupaya, yen ora kersa enggal uga bisa kena coba. Cobane manungsa ya iku bakal tumiba, nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Tapa muda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga.
Panase omas yo ning alon-alon niupene kulon omah ayune ora kepiyut dubrake wong omah-omah Wetan kali yo mas kolone kali banyu mili ngetan parane ojo lali yo mas karo koncone mongko muda bunga atine gunung yo mas digawe sawah ke kepiye nggone banyoni turung-turung digawe susah ke kepiye ning lakoni ireng-ireng yo mas montore kanjeng kawarene tak supir-supirane yen kowe seneng aja mung diinjek paranono nganti omahe Suwe yo mas ora jejemu jamu pisan godhong-godhong meniran suwe yo mas ora ketemu temu pisan among dadi pikiran ijo-ijo yo mas aja diundoi sing abang ra kurang-kurang duwe bojo aja dirusui sing legen ra kurang-kurang nyuwun kula mring Allah kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salam pare sekarat lan terus mati nuli dipendem ning kuburan den takoni aranipun
abang rupane, kembang jambu, kembang jambu abang rupane, kae ana wong ayu tak gawe seneng atine, kae ana wong ayu tak gawe seneng atine. Kembang kenongo ning jero guwa, kembang kenongo ning jero guwa. Aku iki wis kadung sayang, kowe malah milih wong liya. Aku iki wis kadung sayang, kowe malah milih wong liya. Kembang nongko, kembang ongko, ombo, kembang nongko sing ombo. Aku wis kadung tresno nanging aku ra wani kondo. Aku iki wis kadung tresno nanging aku Iki rendang apa ketika kodhong jarak kok ombo. Iki rendang apa ketika kodhong jarak kok ombo. Ngaturi sugeng para pamriksa monggo pinarak ingkang sekeca. Ngaturi sugeng para pamriksa monggo pinarak ingkang sekeca. Kembang jeruk digawe kalung, kembang jeruk digawe kalung. Aja padha ngantuk, yen ngantuk pundak kegulung. Aja padha ngantuk, yen ngantuk pundak kegulung. becik ketitik ala rupamu, becik ketitik ala rupamu. Ayo dendang digoyang sithik ben iki cepet metu. Ayo digoyang sithik ben cepet metu. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. Yo pro konco ngaweruono, rukune Islam yo iku limo. Sahadat loro rukun kang siji, iso sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo kaji lamun puasa.
Yo, sak pencak aneh yo. Wis jam 2:30. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan taimatan bidawami mulkilahi Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadana Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin do elingo urip iku sejena ojo akeh ojo susah yen kon poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip tinggal poso abot dunya. Ojo tumeh dadi wong bagus ora urung besok bakal dibungkus mending jero kubur malaikat kang diutus bakal takon ngamal Allah ngamal bagus. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. Ayo pro konco ngawruana rukune Islam ya